Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggapan rene pisane diudani. Iya isis. Hajate sedekah desa. Mugi-mugi barokah nggih Pak nggih, Bu. Muga-muga wong kene kabeh sak penontone kabeh paringi panjang umur, rezekine melimpah ruah, nek nandur-nandur diparingi barokah karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku iki seorang seniman, jare wong Tanjung. Aku iki dagelan. Sakjek jumblek aku dadi dagelan, cakut iki ditanggap wong Tanjung, hajate syukuran. Lumayan menesuk bayar aku kena tak gawe bayar cicilan. Nyambut gawe no Tegalan, muga-muga panitiane nyawer dagelan. Guyon-guyon Pak, disawer ya alhamdulillah, tadi sawer ya kebacut. Waktune wis bengi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nek ndelok dolor berita no TV, akeh kasus-kasus sing kedadian dolor sing maneka warna, sing gawe susah anusolan kasus perampokan, uga kasus perkosaan, uga gak ketinggalan kasus korupsi lan narkoba, malah dadi urutan pertama sing gawe susah bangsa Indonesia.
apa temen cak saiki jaman wis tuwa buktine akeh dulur sing dadi wong liya akeh wong sugih sing padha mentala uga akeh anak sing wani karo wong tuwa akeh penjahat sing ngilangno nyawa kok tega mentala cak karo sak padha-padha padahal tujuane cuma pamrih donya bondo direwangi gak wedi dosa gak wedi sing kuwasa bencana alam dulur yo sering terjadi di mana-mana silih berganti banjir melanda korban pun jadi alam berguncang itulah gempa bumi mula gempa bumi dulur kok selalu ada menghancurkan harta juga manusia tak peduli yang miskin tak peduli yang kaya tak peduli yang kafir tak peduli yang beragama jare kabeh iku cak ujian Tuhan kepada orang-orang yang tidak beriman mula dulur-dulur ayo kembali ke jalan Tuhan supaya kita kabeh diberi keselamatan Bapak Ibu ayo muji syukur marang Gusti Pangeran Kang Maha Luhur sing sapa wonge dulur sregep bersyukur rezekine bakal lancar insyaallah panjang dulur Tanjung ayo donga tinungo muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih kula dhewe Bapak Ibu ya melok-melok ndongakno muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad alhamdulillahirabbil alamin sajek jumblek dadi dagelan cakut iki ditanggap karo dulur Tanjung hajati sedekah desa bumine disedakahi perlune cek diparingi barokah karo Gusti Allah Allahumma alhamdulillah
Sedekah niku cara Jawa, nek bahasa Quran sedekah. As-sadaqatul tatfaul bala, nek wong tanjung gelem sedekah moko bakal diilangno balak sengkolone. Allahumma alhamdulillah kula kanca-kanca dagelan melok-melok ndongakno sampeyan barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zajaka khaira. Allahumma amin. Alhamdulillah kedagelan tak pengajian. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabil hadir rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Arek gendeng ora duwe isin. Dong dang dong ding dong tak nong dinung dang ding mantune mudin lah kok koplak. Masih koplak ya kancamu. Wis gak ditabuhi kok jek joget. Lah lapo mumpung ado omah. Lah nek omah apa? Esukan putuku goblok. Aku luget niki joget. Nah lah apa joget? Iki lho joget jenenge. Kok Tanjung kok kaya joget iku gendeng ta? Lah ngene iki gak joget lapo? Ora. Lapo? Mene jagane arisan guru ngono ta teh. Sopo gak sumpek? Alah tet kuntet. Jenenge ae kuntet. Apa? Bahasa Quran kun jadi tet mencret. Lah kon mecer aja nyalano aku. Nyalano sapa? Ya ibu-ibume kakak sing masak. Lho, sing masak mbok salahno. Ya jelas. Salahe manggon ndi? Lho, wong nyambele lombok ana nek petang glangsing di kabene mang. Gak ngono ate ngajar pelawat, ngajar ludruk. Sambel sok ngarang-ngarai GPU panase iku lho. Bacut. Tet masih ngono ya didelok. Apa? Iki sambel. Nek gak doyan sambel ya aja dipangan lho. Le tak kandhani bener sambele pedes ya ketok ketara. Kon kira-kira nek sambel pedes dicampur bumbu Bali sok madakno. Oh iya. Batinku iku Bali tahu goblok. Tibake. Ate poplek ya iku mang sambel. Sambel tare mason. Aku iso njeber nggo pojokan. Wong-wong iku lapo dikeki mangan iku ya bersyukur. Bersyukur ditanggap wong Tanjung. Wis dikeki mangan, dikeki rokok, dikeki jajan, lah iya dikeki bayaran. Iya temenan, makane ditanggap wong kene iku alhamdulillah. Iya. Wong kene berarti solidaritas iku apik. Kok ya ro nek kebutuhan aku iku akeh. Kebutuhan apa kon? Lho barang Senin Selasa Rebo iku bojoku ndeledek ngene. Nek dina Senin Amarta. Lah nek Selasa mekar goblok kok rame-rame. Rebo iya tak ana kok sing guyu kok syariah kok lho. Lho, awakmu kok apal ya, Den? Bojoku gak bayar belas opo. Kabare bojomu jere tau dadi ketuane. Lho, kok dadi ketuane ana 2 minggu bojoku kena diabetes. Lah apa? Kok kakek nalangi wong-wong iku. Jarine ana sing gak bayar iku nalangi. Iya. Urunan dana talangan. Lalar gawe. Lho prasastine ku ana. Perjanjian. Sapa sing gak bayar? Ya ditalangi nglumpuh sak kancane. Urunan. Ya iya. Terus nek utang 5 juta ngono piro, Det? Saiki 250. Kok apal? Iya, 250 bayar 800 dadi 3 dina pas. Nek 10 juta? Ya ketok sih 5.000.
2 minggu pisan. Iya, 500. Nek ndek dhuwit ya dibayar. Dibayar. Lah nek gak ndek dhuwit, Ala yo ndelik sane jeding mburi kono lho. Tet kon diguyu wong-wong, Tet. Endi? Kon diguyu ibu-ibu lho. Sing ayu iko? Iya. Lah rumah samu sapa? Sapa? Ketuane Mekar goblok. Iku ketuane Mekar. Lambemu kok dikeruwek wong Tanjung Kapuk. Kon tak kandhane aku ben rebo lho liwat kene. Masa? Kandhane nek liwat kene wong lanang-lanang kene mulai jam 09.00 sampai jam 11 wong lanang lu akeh sing setruk. Wong lanang. Iya, Sebabe? Senin Selasa njaluk dhuwit gawe bayar. Iya. Rebo iku nek njaluk sing lanang gak trimo enak-enakan, nyentak, Kasar. kasar. Ya apa nek njaluk? Padahal lah apa sibukne? Dhuwit. Kaya apa? Syariah, durung bayar. Kalau wong teko, dhuwit wis entek. Lambemu kono utangmu dhewe sak bacek ngono. Lho wajar syaratnya wong urip kudu diutang. Kon apa iku? Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Asik. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Paling susah dadi pejabat. Lapo lho? Alah, cocotku lho kok ganggu ae sih. Kok dadi pejabat iku wis enak kok susah. Lah lapo kok ono lapo? Oh aku gak oleh ngomong ah. Gak oleh. Ya wis. Paling susah dadi pejabat. Salate saben dina telat. Pinter ngaji sanguning akhirat. Budal lunga kaji iku munggah derajat. Nek Ngapa? panjene kon mantune Mudin, Ya Nek. iya. Rumangsaku sing iso selawatan iku aku dhewe. Emang Tibake awakmu ya iso ya, Nek. Iya. Mang mula wong aja ngenyek. Tut. Apa? Aja saiki, Tut. Lapo? Aku wayahe goblok. Aku iki kagum mbek awakmu. Kagum apane wong kon enak kon masalah rekit mrikili kok remet iki lho. Ngono kapure pecah gak duwe anak goblok. Ilahi salimil umma minal afati wa nihma wa minna min humma bi ahlil badri ya Allah. Paling susah dadi wong tani. Saben dina salate kari. Apa maneh yen wayah tandur, wong salate diundur-undur. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wong tuwa ayo dihormati, anak yatim ayo disantuni. Rondo ayu ayo diopeni, nek wis tuwek ayo dipateni. Lambene kuntet bejat kene. Apa? Lah apa nek wis tuwek dipateni iku lho. Le, wong tuwek iku nek gak dipateni tambah jelana, ibarat Quran diwaca ya dledek. Kok iso? Maksude wong tuwa iku dipateni ku langkahe cek gak nanggo gak rasan-rasan. Wis tuwek kok nonggo. Iya, iya. Rasan-rasan. Iya. Ora pantes. Nah, iya nek kaya mbokmu. Tuwek-tuwek baudal ae nang Nanti randu-randu. lambemu kono. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Malam minggu numpak bis anyar teko perapate bane mbledos. Terus Nambal. parian iku ya Allah
Gusti, aja dipedhot-pedhot. Gak dipedhot apane sih? Dadi kompliti ngono lho. Dikompliti kaya jamu ngono ah. Maksudnya dikompliti aja dipedhot-pedhot. Oh. Contone ngene. Hmm. Menyang Jombang mampir nang Sengon. Lemah geneng wedine. Cocote enak iki. Nek gak sambang kirimo ingon. Nek gak seneng apa mestine. Wetenge lesu budal nang warung. Mangan sate enterong sundo. Terus kurang. Tet pundet. Larang sundo gak kurang situ. Iku jenenge parian mbok pedhot-pedhot. Karepmu ya apa sih? Gawe parian sing jangkep ngono lho. Oh, njaluk sing jangkep. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hetan kali nek kulon kali kate nyabrang kana uwote. Terus anjegur. Iyalah. Kuntet minggato tetet. Apa? Poso pari. Lah kan uwote kate gak njegur. Mbok pedhot-pedhot terus. Oh, kaget aku. Obat cacing teko. Gak ngono sire. Iki lho anake sapa ya ya. Telek peringisan. Lho. Tenan. Nyanyi sing bener. Tut. Saelingku lho. Iki gak putune Danyang Tanjung arek. Oh, cocok ambek omongane, cocok ambek jenenge. Baba. Gepeng. Ge iku ngeden, peng iku babi. Hah? Dadi anake babi ngeden. Baba. Apa? Kon iku ngelokno aku mbek kuntet. Kon niku aja dilono arek iku ngono elek tanpa rupa ku anake wong. Oh. Jenengmu awis gepek. G iku gendeng. Peng iku gak waras. Dadi gendengmu terus gak waras-waras. Oplak ngono. Rupamu kaya telentok. Nek kon mae do aku mbek kuntet jajal kon nyanyi nek iso. Yo ya iso. Coba. Nyanyi apa? Nyanyi yo. Tak nyanyi. Ngene mbae kok gelem ngene kok mbae mboke gelem nyusoni. Baba. Nyanyi iku sing apik. Iya. Dirungokno wong Tanjung. Gepeng wis senajan rupane gak tayo tapi suarane enak. Iya. Aja sampe sini-sini wong kene. Iya. Mergo wong kene iki ya kepengin ro cocotmu. Iya. Lah, ngono ae. Kunet babano cik nyanyi tatet mbok ganggu ae. Biasa gepeng. Wes. Tak nyanyi. Cek. Weh nyanyi. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Asik. Konon katanya sakitnya karena diruna-runa. Betul. Sabi tomat kamit Badukun reken demit. Kok badukun keleleken demit. Mit komat kamit badukun baca mantra. Ya. Oh ya. Mit komat kamit Badukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Lagune ya ngono iku. Enak. Enak. Kemarin mangan apa tetet? Apa? Mambu apa kon? Mambu apa? Basin. Mangan sikatan. 3 bulan kata sikat. Aja diganggu Tetet. Rono. Iya. Cek nyanyi ngono lho. Rono. Sabi tomat kamit Badukun baca mantra. Betul. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur.
Bagaimana rasanya, Peng? Kecut. Apa sih karepmu? Ya apa sih? Nyanyi apa mak bilang. Loh, anjene peragaan yo ngono. Kanjang. Kau nyanyi. Kon sing nyanyi, Det. Det. Ya apa rek? Turutono itu. Iya. Arek gurung sunat yo melok nyambut gawe ngono. Perisan. Bar sunat. Aku sing nyanyi. Ya ada dukune. Awakmu dukune. Yo. Wis ta. Aja ditakoni ta, Det. Takut. Hah, Wis ngono lho. wes. Lah yo ngono sih. Ayo diurus dukun dia. Ayo diurus juru kunci wis. Dukun. Ngedukun. Ayo. Nyanyi, Mbak Dukun. Assalamualaikum. Ya Allah, rek kundet. Apa tak salam barang. Kantik muni ngono, Adik. Gak ada salam ayo. Apa? Diurus dukunnya dia. Oh dukune diurus. Iya. Ngomong ta. Perisan. Merdeka! Kundet nih enggak tonet kundet. Ganggu ae. Apa tidak merdeka? Karepmu ya apa sing? Ayo diurus dukunnya dia. Nyanyi yo. Nyanyi. Kon iku nyanyi yo ngono, Det. Ada Mbak Dukun, lho, Det. Sida ta, Kak? Iya nyanyi yo. Saiki ta? Iya. Mok engko dhisik kok rerek. Allah, saiki. Lho karepku lho kancane cek nglumpuk. Nyanyi yo. Ayo. Apa? Kesel. Karepmu kok iku pin bales aku ngono ta? Iya. Wis. Meneng ae tak balesno. Ngono. Yo, tak balesno. Temen ya? Nek aku sing bales agak ketara. Oh iya. Ya, wis pura-pura gak Semayang. bales. Ya, Semayang. Kun cek nyanyi. Oh iya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih pasien lalu disembur. Maaf, Bang. Kon iku yo lapo kon japlakno kene iku lho. Padha ae di mana? Kon iki apa sih karepmu? Kepengin bales iki ta? Iya, tak bales. Ya wis. Sakno rek ngene makne ya mentolo mangan kayane. Mandi besar. Ada Mbak Dukun. Aduh. Nyor kon. Wis oleh balesan kon. Oleh Ada Mbak Dukun sedang Baba. Biar gak dukun-dukunan lah apa. Dukun yang lencun. iki celana ambek klambi iki teles bal. Kudanan ki teko omah. Ono danyange Tanjung. Danyange Tanjung teko. Ya iki sing nyilakno udan. Iya. Gantenge rek wong sugih iki rek. Jelas. Biasane gawe unci dawa. Hilang. Wong sugih nek mlaku pakai Lho wong sugih nek mlaku saenake. pakai teken. Wah, iki kanggo jagani. Sapine akeh. Yo jelas. Lho, Omahe gedhe. diingi sapiku ki ucul. Sapi ojo. Orang sapi ucul tak paran tak pawacan wes tak cadak buntute jayal Terus? pedot.
Buntute. Cekelan sikile. Marno buntute pedhot tak tinggal. Tak wajak maneh tak cekel ndase tek. Terus Pedhot. sikile. Sikile ya ngono. Tak wajak sikile tak tandak cek. Pedhot. Lah terus Mari ngono gregeten aku. apa? Sembarang pedhot tak rogo ususe. Lambemu. Sapi kok metel. Wong tani sukses kaya awakmu. Yo jelas. Heh. Kabare winginane mari panen semangka pira 10 ton. Yo 50 ton. Ya Allah. Pedhot sak gulut. Sak gulut 50 ton. Lho, Gak percaya. kok gak percaya sak gulut 50 ton? Sak gulut kok oleh 50 ton iku lho gulutane sak pira? Oh, Jombang Surabaya. Kacau. Wong sugih ku tibake kaya ngene ya. Oh iya. Biyen iku nek gak duwe iku kumpul kancane iku apik. Saiki modele petuk kancane. Kaya apa? Ketoke cuek. Alah. Kon kok kok nyandak wong sugih, asline aku ki ro asline iki. Ngene lho Cak, jenenge kanca sampeyan niku beda ambek biyen. Biyen urip gak duwe saiki sugih. Sukses aku ya seneng ngono lho. Ngene, Iya. aku saiki gak iso methuki awakmu suwe-suwe. Nah lha apa? Lho, aku iki gawe bisnis. Lah kumpul awakmu gak iso sugih. Bisa apa? Aku iki ape nek perlu mbek awakmu Ji. Perlu apa? Utang dhuwit ngono. Ya terus terang aku nyilih dhuwit 5 juta lho. Meneh wayahe mbayar BRI aku rung duwe dhuwit. 5 juta. 5 juta tok ae. Iku kanggo awakmu. Iya. Motor bang. Heeh. Lah anakmu? Mesisan. Sisa pira ngono Iya, lho? ngono lho, Dut. Iya, 10 juta. 10 juta lah bojomu. Kok niku nek utang wong sugih kok. Meneh bojoku wayahe mbayar arisan 15 juta Ji. 15 juta. Iya. Aku pira? Aku ya padha mek kentut 15. Pira peng kon? Aku ngenut. Ngandut. Padha 15 juta ngono. Iya, Bapak. 15 juta. 15 juta. Iya. 15 juta. 15 juta. 15 juta. Iya. Duwe sertifikat. Duwe. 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 Oh, terus nanggonku iki untuk jaminan. Karo kancane dik ngono. Kancane. Ji. Saiki aja kate utang kok ge nyaur iki apa? Wong kon jiwa-jiwa pengangguran. Iya. Tak kei tok ae wis. Tak pikir bener. Ya. Tampano. Utang Ji. Iya wis gak usah utang. Wong sugih anyar-anyaran, Bung. Iku nang mbok tagih. Ora lapor nagih. Ora mbok tagih lho ya. Gak. Utang lho ya. Ora utang ya. Iya. Ya wis matur nuwun Ji. Yes. Selamat tinggal. Ya. Ya, matur suwun Cak. Anjene taji beda mek lho, lha apa? Apa Ji? Dalane ndi, Mang? Iko lho dalane. Iko lho. Dalane. Iki kok dalan. Ya. Dapat dalan nak diaspal. Gendeng. Koprak lho. Wong utang gak dikeki malah dikeki tok. Taji beda mek biyen. Biyen gak duwe mlekining, saiki sugih mungkin dhek eling karo aku ambek awakmu, arek. Diketok alhamdulillah tuh. Berarti gak nyaur lho ya. Gak nyaur. Iki dikeki lho ya. Iya. Ya sejeni ya. Iya nang bukan nang ayo didum. Berarti dikeki lho ya. Iya. Barang iku kanca. Aduh. Nah, ngono. Ambek kanca iku wis sing apik ae. Kaya taji kelakuane saiki beda ambek biyen. Iya. Lho, Nang didum. lho. Wis ayo ta Tut. Lho. Tut. Wis ayo nang didum duwike kene. Ayo didum badakmu ngono ya. Kan iku 2000 lho, Den. Tut kan iku ustaz tapi korupsi. Le, Masa? Peng iki lho. Peng, kit mang nak 2000 ya, Peng. Kebacut. Sumpah kebacut. Masa wong telu dikek 2000 repis penghinaan taji iki. Lah ya apa rek tajiku temen ta kono. Kurang ajar taji. 2000 repes temen ah. Awas. Aku terus terang aku menyesal aku. Lah nek awakmu mencesali wong jenenge kanca ya liya dina ayo dielingno. Aja sampe geger perkara dhuwit kasepe. Lara atiku ambek taji aku. Sapa? Arek ngebrak rene. Mas.
ngene iki rega pira ya? Iya. Pira? Matamu. Eh, Salah. 175. syukur. Iya. Tapi dhuwit wungkul. Arek iki ketoke ayu. Ayo. Heeh. Kon wani ya. Sik sapa? Aku. Belani, Os. Susit. Suwi-suwi itu ya ben kon. Eh, Wis rupamu kaya gurem. apa? Hehe. Cewek. Lanang aku, Mas. Iya. Lanang. Nggih lanang. Nang cacik wal-wal. Lanang ta wedok? Lanang. Oh, cewek. Wis ketok wedok kok takon lanang-lanang wedok. Terus lanang. Kon iku wani ta enggak? Wani ta enggak? Wani. Ayo. Mami apa? Sing wani kendel ngono. Ayo. Mari sunat pisan kok. Entek sunat mam. Ayo ta. Iya. Hehe, cewek. Coba cewek ae ket mang. Apa, berapa? Irian. Takon ono. What do you do? Apa? What do you do? What do you do? Ayo turu gerdu. Ada do? Adit kok niku Joko. I love you. Hei, aku nang kene iku njaluk pertolongan kok ngomong ae. Oh, awakmu mlayu rene mang njaluk tolong. Tolong. Sopo sing mlayu aku mlaku. Mlaku ta. Minggir. Aku nek wis ana arek ngene pumpung udan-udanan kok. Dik, sampean rene mlaku kok ijen. Iya, Pak, aku digodak syariah keliru. Sapa? Digodak syariah. Nganggur maksud saiki. Nganggur. Nek nganggur ayo nang desel ayo. Kon iku wis tuwek-tuwek tambah dicelatu. Tak jani si solar maksudku. Enggak, maksudmu kate lapo? Waktunya sudah malam. Aku tulung ono ngono lho, Pak. Aku Jaluk ngeleng tulungan kon sing ya turu. apa maksude? Aku kate dijodokno makku, aku mau. Kon minggat, Minggat. golek panggonan. Heeh. Waduh iki dari kon tak kandhani. Aja manggon omahku. Omahku kamare mek loro, digawe maratuwa karo anak-anakku. Manggon omahe kuntet ae. Kamar nggo slempit iki mek sakmene iki lho. Sepurane Dik ya. Nek ancene sampean rene butuh pertolongan, ya bener iku omahku gedhe. Cuma kamarku iku mek 3. Lah anakku ana 12. Anakmu pira? Anakku 12. Gak ngono sama niku. Bojomu iku manak ta netes. Lho wong kliru sandale lho brojol. Sepurane. Tapi nek ancene awakmu njaluk tolong temen, aku gak iso ngomong. Nang iku gak iso ta iku. Iki nang ngomonge Ngono, Bang. Cek manggon omahmu, Bang. Namaku. Ya. Aku dhewe ae rekus. Apa-apa. Kos bebas e. Kos bebas e. ngarane ndekos elekus. Wes ngene. Tolong atut, sak atut. Nek golek panggonan kono nang desa sebelah iki. Nanti, Pak. Kulone prapatan, Prapat. kulone prapatan ana pos, Iya. mburine pos nang omahe Pak Taji. Wonge sugih, Sugih. dasar Jojo. gak duwe bojo, gak duwe anak. Tepak iku ya. Kon kok teko mrono, Pak? Aku pasrah sampean, Pak. Langsung ditukokno Pajero kon. Mosok, Pak. Iya. Pajero. Apa maneh kon ayu. Masuk kanggo Pak Taji. Sip. Jelas Pak Jero. Pak, aku pasrah sampean, Pak. Wis ngono ae. Langsung njaluk pangku.
langsung Pajero. Berarti nduk kono iku Pak Taji duda. Duda Gak duwe temen yo. bojo, gak duwe anak. Bojone matek. Ana wong wedok tapi pembantu. Oh, pembantune. Iya. Kulone prapatan, ana pos, burine pos. Ya wis tak rono ya Iya, Pak iya, ya. iya. Takok omahe Pak Taji. Oh niku ya. Melok ae. Ya. Oke. Lah yo nek arek kok ayune ngono terus njaluk tulung dane yo mak selenet. Tut, kon gak usah do pikiran kaya ngono terus. Beres. Wis, Maksudmu? lara atiku mbek Taji. Masalah iku mang. Wong perlu kok 2000. Aku adalah aku. Aduh, peno tuwek-tuwek padha pringisan. Njaluk tak bacok cangkemmu wong loro, wong telu. Meduro. Demura iki demura. Ngono yo. Sengak. Sengak, Apa sengak? ndodok ambek ndangak. Ada mak beden ngocak bireng Medura etapor deke mateh itu. Lho, awake iki awak Madura ngocak pelak Madura mon bedhe. Beda apa itu? Bedegelen. Aduh, tambah kurang ajar penocak. Area mun tak bisa ngocak Meduro, jok ngocak Meduro. Jok den beden ya. Sengak kon. Udah bisa ngocak Medura, Kak. Todus. Apa metodus? Mau ta wedus? Waduh gendeng penuh. Ayo. Ojo kakek ngomong. Pasti kon iki wong telu begal. Lho. Begal. Atuh mon begal nggawa bayi tabung ini. Iki sapa kaya toples Rio kaya iki? Ganteng ya kowe. Aduh ganteng ngopo, Dik? Penuh tak delok teko syutingan kaya katembat. Ya bapak. Loh, wani penuh. Sumpah enggak. Ngomong Ah. piye kon iki? Sumpah enggak wani. Ayo iku tepandoke. Kundet gendeng kon iku. Langit-langit sih. Iki wong Meduro nggawa celurit. Jatok ndasmu kapok kon iku. Aku susah, Cak. Lu susah wae gimblahe ngene. Aku sedih, Cak. Aduh, tangan aja elang. Anakku hilang. Tangilang. Tang anak iku anakku. Wah, anak ta. Ngono lho. Anakku hilang, Cak. Ya apa iki, Cak? Anak sampean? Saiki aku soalnya masalah gak iso duwe anak maneh soalnya aku mari kiret. Alah. Ya apa lho ora duwe anak wong banci ngene. Aja kurang ajar peno ngomong ambek wong wedok dibanji-banji. Sampean golek anak sampean. Anakku ayu, Cak. Arek lencir. Lencir ayu putih. Setaman wayang setamar maya. Semata wayang. Ya iku kaya cocote peno iku, Cak. Wis tak kandhani. Aku gak adu-adu. Terus terang anakmu digawa Taji nang omahe. Anakku digawa Taji. Digawa Taji. Loh, kurang ajar. Iki sing jenenge Taji. Hop. Iki sing jenenge Taji. Seketop. Iki. Duduk. Leh, Duduk iki. wong nang omahe Taji kok dadi kulit panol ngono iki. Sing jenenge Taji sampean sapa? Aku kuntet. Sampean sapa? Kentut. Berarti kon Taji. Duh. Berarti kon Taji. Aku iki. Sapa ono? Aku. Cucu. Jenengmu sapa? Cucu. Lah ya jenengmu sapa? Gepeng. Nah, Gepeng. Iya. Kon kok ngaku Taji kon? Dadi sing nggawa anakku iki mau Taji. Omahe kulone prapatan. Taji sing rentenir iku. Loh, Taji.
ora ta, Ci? Moncak-ocan ring Madura. Tak pateni kon, Ci. Tarono. Repot rek musuh. Bakon glundung bangga. Madura dodol lampu iki repot. Lara atiku perkara dhuwit 2000 ribu. Terus nek wis kaya ngene, Kon wong telu karo aku dikek dhuwit 2000 penghinaan iki. nah wis nek wis kon gawe pokal gawe kaya ngene jelas nek ana apa-apa tanggung jawab. Gak iso, wis saiki ngene. Dikapak-kapakno jeneng kanca tetep Ya, gak tega. iya. Ayo ditutno teko mburi Ngono, ah. supaya padha amane. Ayo ayo. Ngene kok jare wong sugih mejoe gak gablek. Kursi plastik. Baba. Kayak iku wong lanang gak disamber bledek ya gak mole-mole. Lah kok gak mesti apa? Lah wis ngerti ngono kok takokno bojoku. Ngono iki kate gak ngenes ngrasakno ndek bojo tadi. Cara ngono eling omah. Ya eling dong. Eling nek ndek bojo. Ya eling wong bojo nek surate. Surat apa? Surat gaden. Biasaan metu gak eling omah. Nek duwe dhuwit sapa njaba. Nek gak gablek dhuwit nduk omah. Lho, ya ngono iku orang zaman sekarang. Iku maju lanang ngono iku. Majune Majune ge ngumbah utak. Lah nek wong ndek ndok omah akhirnya bundel. sing diarani bundel iku apane tak takoni. Pikirane. Terus, Lah iku kanggo ngumbah. oh butuhe pikirane diumbah. Nah, jajal. Iya. Alah sewenenge bojoku nek aku nggih purel. Lah jarene utake kudu mbah. Iya toh? Cek gak jendel. Pegat ati kok lelesi ya. Jare utake ku cek nek gak jendel diumbah. Dumbah ora nganggo banyu. Lho, nganggo iki yo. Aduh. Pringisan karo bojone. Rumangsa aku iki bojomu. Lah aku bojomu kok gak tau kok uli. Ya. Sobomu nang kafe, sobomu nang ngene arek wedok-wedok. Kon nek gak gablek dhuwit boleh nang bojomu. Iya. Lah aku karaoke kok. Awakmu iku mikir aja tadi, wis tuwek. Wis tuwek kon iku. Lek kon lara iku bojomu sing Iku roh ene ngono. Uang wis nduk omah sembarang enek. Sepeda motor ae papat. terus. Terus motor sing roda papat. Iku loro. Ya, terus. Terus pendoso untuk persiapan. Awakmu boleh-boleh ngene iki istilahnya ngerayu aku sih. Ngalah ora sayang. Gak gablek dhuwit sih. Ora sayang. Diusir gendakamu paling. Heeh.
sapa doyan? Loh, iki jegongan penonton dipegat nggih, Bu? Ayo pegaten. Melok-melok. Entek awakmu entek lagi. Kok krokote bendina ya ora entek. Lho jos. Ayo Saki. Wong kok sembarang kali rono, kon kepengin mangan beras 3 ton. Ya, kepengin gedang, ya karek ngimbu. Lah, karek kepengin anak, ayo gawe, ayo wis ya. Wes kepinteran lehmu ngomong. Beras, Iya, gedang. Gedange sapa? Sing diimbu iku gedange sapa? Beras 3 ton iku ndok endi? kon lho tak tukokno sawah, ya. Sak meter persegi iki kurang ta? Wit gedang 3 wit iki kurang ta? Terus Tuh, no? wit kelampis sak pang. Wes Wis, kebeneran lehmu ngomong. lho bener. Kalung tukone sapa? Tukanku dhewe. Ya wis. Awakmu ya mana-yamene apa kok tukokno kanggo aku? Kurang tak pengabdianku nang awakmu? Awakmu kate tuku motor cita-citamu gendakamu sing kok terno. Gablek dhuwit sing kok tukokno jam gendakamu. Bareng motor disita debt collector, nangis menang aku cuk, jancuk. Apa? Kon misu wolanang. Apa? Iku ngono gak kenek. Wolanang ke presiden lepet-lepet. Wolanang presiden rumah tangga. Terus? Lho dadakno kok pisui, diancuki. Lah lek kon tak pisui loro atimu, Lah jelas. Apa intil-intilmu? Kon kate wadul sapa? Ayo. Kate wadul pamong kene. Wadul lo. Ayo boleh ngene iki. Apa? Kon wani karo lanang kok dudono karo wong kene. Cacing aku wong wedok-wedok kene. Alah. Ijek mula. Kon duwe bola nduk kene. Ya iya sih. Endi bolamu ndi? Lah iki lho karep-karep sama nak boloku nggih. Ya. Kon duwe bola sapa? Cak. Wis gak rame ambek awakmu blenger aku. Aku ate bayar arisan. Wah ya, alasane paling alasane bayar arisan. Dek iki ngebel tarungokno ae. Lho, sampean ndi Mas? Nduk kene ya wis nang ngono. Tanteni nduk ngarepe tempe LN ngono ayo. Aku ngomong. Aku telepon karo wong lanang. Jo jane. Leh, Jo. ngono ku kok dadak awakmu meri, lah tak saingi karo aku. Saingi apa? Lah tak saingi golek purel. Aku kan ngomong secak, ringenane listrik entek sakmono kae gak iso bayar, ditagih PLN rene, otomatis kan aku bener. Ya Mas, entenono aku nduk ngarepe tempe LN. Lho, piye aku? Omonganmu kliru aja anut wong Jawa Tengah. Apa? Wong Jawa Tengah ngarani apa, Mang? Wes gak ngomong, Cak, aku kok selak telat. Saya duwe. Nyacat kok maksudnya duwe. Lah terus awakmu apaku? Eh? Apaku? Dudu apa-apaku? Temen gak apa-apaku? Dudu. Pucul gak apa-apa, tapi nek balik tak pedhot gulumu kon. Loh, kok jahat kon, Ji? Nyupane jahat aku. Gak layak kon. Wong wedok kok lanang metu gak oleh. Aja nyocot ae meneng. Aja apa? Aja ngalih kok kene. Tak tengeri. Iki apa iki? Nak kayak tengeran.
gede, Lek gede wong lanang. berarti awakmu duwe rumangsa cemburu karo aku. Ya jelas cemburu bang jenenge bojo. Lah lek kon gak bojoku aku gak mungkin cemburu. Heh? Iya. Lah kon apa aku? Gendak aku ta? Hah? Aku jembek aku. Awas yo. Awas. Ora. Loh, lah aku lihat dulu. Pokok kon liwat ndi kon jange ayo. Ayo, kon liwat ndi jange syukur gak iso, syukur gak iso, syukur gak iso. Aku ora kakek nakal. Alah akal piye neh? Yo, Akal piye kon? awas pokoke yo tak nanti ojo kate nanti. Lho, akal piye kon? Ayo. Tibae pinter. Waduh, piye kira? Gak apa ya kan, Bro? Tengeri kaya ngene iki lah. Oh. Kaya ngene iki. Ya muga-muga aja nek daya. Nek daya ya. Geger terus iki. Lah. Aduh kacau. Lah, aja diicaki, icak aja. Le. Waduh. Oh, sepal ngene menisan. Pak Taji. Oleh bayaran terus oleh apa? Masalah ada tanda usah lonjor. Pak Taji. Ada apa? Aku rambutan, Pak. Rambutan. Pramutku piye maksude? Adus? Aku sing ngedusi. Ya, gak apa-apa. Jembek aku. Aku pengen melok sampean ngono lho, Pak. Lho kon melok aku. Iya. Wadah, melek tapi ki aja dicaki mencolot. Iki lho latar, ya mesti tak icaki. Oh, wong kok iso. Awakmu melok kene. Iya. Kon mangan sing kiriman ya. Ya sayang. Iya, mangan opo sih? Papan kebenaran padane sayang ya. Ya sayang ya. Kok gini. Kene kakakmu. Yo. Borong 10 menit aku ninggal. Pak. Iku sing jarene boros sampean niku Ya iki. Iya. Iki bur. Aduh. Sayangku. Kok biani boro kurang ajar ngene iki. Lah cadun. Lah iya, Cadun. bapak tadi nu jepisan iki penikine. Ayo. Oh. Ayo, kok nujes gulu kaya ngabas. Jiki nae. Ayo iki. Kene sayangku. Iya, bapak ya ora tau. Oh iya Kak. Kosek, monggo ae nek kemitine ojol. Kok nek kemitine ojol ae ya, sayang-sayangan. Kok gelani boro kok kurang ajar ngono ya. Temen sayang ya. Aku rek niku ngomong lho, Pak. Kok gawe ngomong mbek apa-apa ngono lho. Rumah samu kentongan iki. Kok ditumpuni. Terusno gak apa-apa. Lho. Terusno. Loh, ya jane terus ya. Tak terus timbangane ndat-ndat. Le.
dodol. Aja kurang ajar kon yo. Ya ya kurang ajar tuh bakal ajar. Kon wis gendangan. Heh. Kon gorong iso ngenakno aku, gorong iso nukokno aku apa gendangan. Kon gak nang kotor. Ya iya wong ayo aku. Ya, ayo awakmu ya. Terus no. Ayo terus no. Demak, demak. Aduh. Iki yang ngono. Garis diantem. Ayo terus no. Abot aku apa bedeke? Kose. Abot iku lemu iku kok ya. Tapi enak awakmu ya. Tak doleki raimu teko kono teko kene. Tibake kon nang kene. Bedes Jepang. Nek ngomong jadi titik kelekmu mubal-mubal. Ternyata bener ana kanca-kancamu ngomong kon nyingitno anakku. Kancamu sapa? Kancamu kentut, kancamu kuntet. Garis piye? Anakmu disingitno Taji. Iki yo anak kurang ajar iki suwe-suwe. Lho, kentut kuntet Ngomong ngono. Kurang ajar. Dok. Kalau wis diapakno Taji nang kene, Dok. Dikrikiti mah. Kon dikrikiti. Loh, kene. Peno mek timbang ngrikiti anakku. Ya. Kurang ajar, ojo wani ambek anakku kok mbok krikiti kon. Dok, anakmu wis Iki kendel. anakmu ta? Anakku ning, Anakmu. ning. Wis patenono gak apa-apa. Iki wah. Iki musuh meduret ya. Wis babak. Wis serok patenono. Jembok aku. Peno tadi anakku diapakno, Bob? Anakmu iki mari diperkosa, Bu. Loh, anakku diperkosa. Patenono yo. Kurang ajare konci. Aduh. Kurang ajare konci. Kurang ajar. Aduh, bolak-balik ngodot iki ae. Peno mek timbang merkosa anakku cilik. Ya iki perkosaan. Moh, banci ya. Badok apane? Jangan dilihat banci kayak setan. Oh, lah gundul. Servisnya kayak ketan. Jadi penuh sing mangan anak. Mati kon cekere saiki kon. Mati kon. Ayo. Wis patenono. Ayo. Mek padha ayo gelot nang kene kon. Apa-apa mak, patenono mak. Iki ono asu ya perkara ae. Ayo. Anakku semata wayang mbok nodai, Kon mek kurang puas aku nodaono gak apa-apa. Mah. Guru dae awake gadok karo weteng. Wis, kon ngejak apa? Saiki mati men ya mati. Ayo, kekeran iki. Oh, sak karepmu kok. Ayo. Gelane. Kene. Aku iki bojomu. Dijar-jarno sampe kurang ajar. Sak karepmu. Peno njaluk apa kon? Malang gagah. Ayo. Keket kene. Ayo masuk. Mati. Kok nyelesi kok. Ayo, tampana. Iya. Ansip tolong. Ana kene gandet. Ayo, apa tuk-tuk iki? Rame. Ora tak maju iki. Ayo, mambu sistem. Tolong, Facebook anak Tolong. Dut. Tat, rene. Iya, Kon dikelakon adu-adu ngono kon. sampean muring-muring. Iya. Mangkel. Nek rumah tangga sampean digawe kaya ngene ngrumangsani jengkel. iki lho Jengkel gara-gara iki. ndi sampean mbejuki aku dhuwit 2000 sampean kon ngedum wong telu. Walah,
kowe iki mang. Lara. Atimu lara. Lara atiku. Tapi anakku yo utang gak oleh aku tak kei duwe iki mang. Anakmu asline gak diapa-apakno karo Kaji. Mek aku tok mbales larane atiku nang ngene Kaji, perkara aku wong telu dikek dhuwit 2.000 iki. Anjen kurang ajar peno iku ambek kanca. Sampeyan iku aja kebacut ngono ta, Cak. Iku padha karo ngenyek. Lek duwe ngomong duwe lek gak. Lek sampean iso tolong ya sampean tolong. Lek gak iso ya gak apa-apa. Ya Nek wis. padha karo ngrendahno kanca sampean. Sepurane itu Ya ya gak apa-apa. Sepurane Sing itu wis ya wis. Sepurane Mia. Ya Cak. Sepurane sayang ya. Iya. Sing durung ayo dihati-hati. Ayo nang Desa Tanjung. Ana apa Cak? Apa? Sedekah desa nanggap Ludruk Budi Wijaya. Oh, ngono ta ya. Yo, bengi iki digawekno lakon apik. Apa? Lakone riwayat Sunan Kalijaga. Oh, apik iku. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.